Ono wet. Para winasis ingkang mardi gong budi nyandong palilahipun badhe kalampahi tata gelar panggih kemanten kanthi tata adat ing Surakarta Hadiningrat. Kasuwun ugi dumateng juru sumbaga keparenga siyaga ing lampah. Laku panggih penganten gagrak Surakarta Hadiningrat lamunta cinandra kadya cantuka kang lelumban ing warih. Suwuh sagehing Sukerta sung pepuji ing ngarsaning Hyang Pamurba. Sumeleh murwaka panggihing laku panggihing kang utama. Rasa olah, raga olah, karsa olah, budaya olah, miwarah seolah kabeh dumilawih pepadang mring laku sung sumara sakala sirah salungguning bangsa. Gondang tutur gondang kasih minangka pambukaning upacara. Sang Narpati sadina inggih penganten kekalih sampun apagut tingal bebalang gantal jangkeping lawe. Gantal inggih wujudipun suruh ingkang benih lumah lawan kurebira. Nanging manunggal rasa semangsa ginigit tanpa prabeda. Kapia antiga minangka pratandha wus giling gumulenging sedaya. Jalu miwah wanita kang wus manungsa kumudwa asmara. Anulah jiwa anggayuh wiji kang utama. Kapia antiga nora kapidak sanalika pecah pro sanalika babar wujud tiga. Inggih pakartining Trisula Weda bener, jujur lan adil. Dadi ganira rumasuk rumesep ing badan penganten kakung. Anjalari subur garbaning penganten putri ingkang siyaga anampi tumuruning wiji kang sejati. Tiga kang kinanta jumbuh kelawan parabot antiga giling gumulenging sedaya. Pangajabipun samangsa sampun pinitaya dadya pamunging putra-putra nira. Pranyata bakal bisa suka anuladha. Upacara sinduran sampun nendheng kalempahaken Rama ibu penganten putri kang jumeneng tanggap ing sasmita. Wondene Rama ibu penganten kakung tansah bingah miyarsa lakuning adat panggih gagrak Surakarta punika. Sindur sembagi warni abrit muda kaliput ing warni putih sampun kepapanaken ing badan pundak penganten kekalih mengregem kekalih pun murid. Dateng pinisan Rama lumampah ing ngarsa penganten kekalih ing madya wontene ibu dumadi ing wingkinira. Anut laku sesantining para leluhur ing ngarsa sung tuladha ing madya mangun karsa tuturi handayani keluarga kang wus lumampah sepacak mangus sepacak kendel awet kebak ing keprayitnan tumuju ing siti inggil. Kasuntak tanpa pedhot. Sinartan dedonga mring Gusti murih pinaringan wujudipun rejeki ingkang resik sayekti ingkang minangka saka madenging keluarga. Penganten kakung asok wujudipun piranti gajar ujur dadya sumpah prasopo bakal mangayomi garwa lan kulawarga. Penganten putri anak pikanti patrap laku gemi naskiti miwah ngati-ngati awit saking jumbuhipun pakarti kekalihipun kanugrahan gesang ingkang sarwi kecukupan turah sandang pangan. Tumuju ing palenggahan penganten kekalih pinarak anggana raras sinambi ngraosaken asilipun pakaryan kanthi tentrem lan jenak. Sinambi mantrapaken kang pusaka naga penganten kekalihipun nedya dulang-dulangan kawiwitan saking dulangan penganten kakung. Penganten kakung andulang penganten putri semanten ugi sakwangsalipun patra laku menika ugi sinebat kembul bujana ing sastra miring jangkep ing werdinipun. Penganten kakung andulang penganten putri tegesipun minangka bapak ing madyanipun keluarga ugi kagungan tanggung jawab tanggung jiwa angrimat penganten putri. Awit ing benjang mestinipun bakal wonten bot repotipun kados dene nalika penganten putri. Wus lengser saking palenggahan risang temanten kakung hanganti ingkang garwa sumarak wonten ing ngarsanipun ingkang bapa tuweni. Tumuli sumengkem lan ngabekti nyuwun idi pangestu anggenipun palakrama mugi tansah manggih bagya saged langgeng dumugi salami-lamine. Bekti dumateng ingkang rama labet inget bilih ingkang rama wis sembada ngukir jiwa raga dadya lantaraning tuhu. Parandene sumengkem dumateng ingkang ibu lageng inget bilih ingkang ibu wis kinarya papaning yoga brata salebeting mawa candra dasa ari sarta hanglet kliting wiwit alit dumugi akhir dewasa. Bebasan cilik digedheg kebodho kapinterake brol kana waspa ingkang mijil saking anggerira temanten kekalih. Para rawuh ingkang kinurmatan, mekaten lampahipun adicara panggih penganten ingkang kaampingi dening juru sumbaga winasis tata laksana saklajengipun inggih menika sungkem penganten pramila kasuwunaken dumateng pepunden piniji kulawarga. Mugi paring bayang kuyang lolos duwung sasmita naga penganten ingkang kangen dening penganten kakung sumangga. Pastikan cintaku hanya untukmu. Pernahkah terbersih olehmu? Aku pun takut kehilangan dirimu. Satu baik kenangan cerita.